lho ta. Apa? Apa kira wingi-wingi wong gendeng ngono ah. Rupane wis kaya bedes Jepang. Hei, Caca no kene lho ya Caca. Endi? Cacak sapa? Ayah iku kok lancang. Surabaya Caca. Nang kene. Kene iki lho. Ahem. Kita gak sama Lea ini. Sapa sing gak susah? Sapa sing gak sedih? Gope bokel iki rek. Kan duwe tangga sepi, duwe tangga kaya asu. Sing enak duwe apa ya? Duwe mayit. Gak jelas. Wis jelas teko nomere wong gendeng. Ketane ireng gak kejuruan. Wong gendeng gak keweruan. Ye, tak idone lho kon. Kelomo ya wis, kace. Tambah tuwek tambah gak nyebut. Gak nyebut aku ganggu awakmu ta? Hei, kok ngomong ganggu? Gak rumangsa mek ganggu. Ganggu apa aku? Cek ganggu apa ae? Gak melok bondo, melok jegelak. Jane aku jeglak jane awakmu nyolong berasku kok. Kok iso tebus beras sumur iku lho. Gak melok gawe, gak melok ngeduk, melok ngombe banyune. Masak banyumu. Lho sing gawe aku kok sumur. Masak banyumu. Lah banyune sapa? Gusti Allah. Ayo ngomong apa jange? Kere. Gendeng, Kere. gendeng, Kere. gendeng, Kere. gendeng. Gendeng. Oh. Nandur pencit sak pencit, jagung sak jagung. Gak melon nandur nyolong, ancen turunane maling. Badhok mek gak bekakase tanggane. Wine sapa wineku? Lah lapo njaluk wenemu pencit ana wenene ta? Wong pencit ana wenene matamu kono. Lah winene pelok iku. Pirang tahun nandur pelok sampai dadi pencit iku, wong iku cangkokan. Sing nyangkoki sapa? Trik dhewe, sampe ditandur. Cuh. Karo isin. Dibecati, ceru aku mek salin. Dengke aku salin. Aku ora dengke, apa pamer pate grandul kok.
Ngomong ae kebimbang gak keturutan ya ngono iku. Aku kebimbang awakmu. Ya ya. Alah. Terus tak bimbangku apane? Apane? Lah wong aku sinden kondang kebimbang seksiku ya iso. Walah, seksi apa to, Darmanto? Jancuk. Jeneng KTP wis dicoret kok Cik Darmanto ae picek. Ya ngene lho, tangga iki. Dijo asline jenenge Darmanto moh. Njaluk Mami Ukta Serli merinti nduk tengah ganggangan. Mane sapa kebon ya ngono. Maaf Tempelan. sorry yo. Aku gak dadi tanggamu, aku dirabi wong Cinandang. Sapa paling kok sapi? Lho lha apa sapi? Ya iku ndi wong tadi. Sapa? Iki lho. Sapa? Iki lho. Kacang rabi iki dah. Rabi iki. Yo bentuk dak. Lancang ngomong bentuk. Apa gunane aku tadi pelias terkenal? Jane kon gendeng. Marane Apa pelias gunane? pelias iki lho. Lho aku ngomong apa? Pelias. Oh cangkemmu ngono lho. Lho, Perias. ngomong pelias lho kok. Cangkemmu ngono lho. Lho ngomong cangkemmu. Apa gunane dhuwitku akeh tuku-tukuan. Anakku mek njaluk dhuwit gak tak kongkon ngitung di kilo. Di kilo kericik. Aku operasi. Sajake kula mari operasi tangga niki ndengkek. Aku turu memang sengaja kula mboten katokan. Lho ndengkek. Kok karo isin kon ndengkek aku turu. Aku masa dike awakmu. Ndengkek sapa? Dike bokongmu sing gedibal iku. Kaya garpu. Kok gak bongko ae. Pindah nandi ditutno ae. Sapa? Ya raimu. Raimu dhewe. Lah apa aku ketemu diaporamu? Kok gak izin? Isin apa? Kok gak izin? Oh, aku nang kene ya duwe kanca akeh. Sapa? Bogel. Aku biyen tau dinodai bogel gak meteng-meteng. Ora iso meteng bakak asmu sakmene kok adano. Kok kon meteng ya apa gawe bogel cilik. Encene diadai. Adamu ki bocor. Kok iso bocor? Lah apa? Bocor. Kok iso bocor? Bocor arang ngene arang drodos. Ya sing goblok ku ya kon. Lah apa? Sampai kiamat yo gak manak. Lah apa? Apa dondok-dondokane, Cuk? Oh, jane tangga kate gendeng. Iki lho, sing gendeng iku kon. Sing gendeng iku. Alah, iki kere. Ngenteni nek labuh. Gak apa-apa. Kere iku regane larang apa maneh gawe keamanan hotel, keamanan omah. Wong gendeng gawe apa? Kok tak celono Pak Purnomo. Kok tak celono Pak Purnomo. Kok tak celono Pak Purnomo. Celok Pak Pur tangkepen iki. Alah. Sedarane tangga. Duwe tangga kok meri ae. Aku tuku motor, dhek melok tuku motor. Aku tuku TV, dhek melok tuku TV. Aku dandan omah, dhek duduk kuburan. Kayak mendem raimu kono ah. Aku iki jane tuku es kuduk, nah. Gak pantes es kudut. Numpak otosang no balen galon aku wah. Lah gak apa-apa to, Sah. Timbane awakmu numpak rojo papat tapi pendosa. Ya gak iso wong ayu kok numpak pendosa. Tuwekan kon disio karo dalane aku. Sapa karo dalane? Aku ya disio nek kon kepengin dhisik. Iya, jane karo dalane. Ora ora dalane wong kon urip dalane kliru. Lah lha apa kok keliru? Oh, dudu leke dicuk-cukno. Iku ngono dudu asline. Awak aku. Jangan dilihat bencong kayak setan. Servisnya bung kayak ketan. Lah. Ketan apa paling pulut. Pulute nongko. Alah. Jelas. Gak jelas.
bejat jolono. Wong kon sing gebuk kok bejat ijolono ya iki omahku mbok ijoli. Endi omahmu? Iki. Weh, wong embonge bogel kok. Dengki. Le merangsang. Merangsang maneh kon. Delon terusno kon merangsang. Cuk. Kapok cocote kena gamping. Aku kelilipan. Aku kelilipan. Aku kelilipan. Aku kelilipan. Sandalku tidak. Lu kemu sandal iki kok. Karo. Ah. Ah. Ngono kok wedi jae. Ono. Omahku apa? Omahku. Oh iya. Duwe anak yo gak jelas. Lho kenapa? Karuan anakku. Cara nakal yo gak ono bekase wong lanang. Lah anakmu lanang kok alah ngalor ngidur tawuran. Ya bapak, wajar. Wajar anakku tawuran niru aku biyen bekase preman. Walah preman apa paling preman macul lah kon. Siji anake sebelah wedok. Gak apa-apa anak wedok. Kok iso duwe sembarang kalir, bapake gak nyambut gawe. Mek gak ngondol ya gak mungkin. Asu yo. Lha apa? Rek kiri. Kenyataan deng gendeng. Rek kiri, deng, rek, deng, rek, deng, rek, deng, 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 deng. Atine luwara. Lha apa? Ati loro ambek kon. Perkara soge yo. Duwe ati loro kena stroke. Perkara soge yo soge aku. Soge duwe apa? Duwe apa kan? Lha aku digendak. Lah sapa? Ono deh. Paling awakmu bendina goleki brondong. Montormu kok ditorok. Mulane bejat. Kok iso ngomong becat? Jare akine. Mbak Titenono. Alah, nunggu anakku rek. Wah, anakku piye ngalor ngidul nek sing nyenengi. Dengi Pak Camat. Mari Pak Camat, Pak Bupati, mari Pak Bupati iki sapa iki? Ora kepingin mancal-mancal. Gak mungkin camat sampai bupati nyenengi anakmu. Lu biar bekasnya begenggek. Anak sapa kan begenggek? Ya anakmu. Ya ora iso. Arek Karang Kitri ya. Gak jelas. Kok jelas apa blapane gak jelas? Teleponmu ndi? Ora. Iki kan dilukas anakku wis semayan jam piro iki? Nah, jam 1. Ya gak kira teko ya mene. Ora iso teko. Bapak, Halo sayang. kok nyusul nang bandara kok gak disusul? Lho, wis tak susul nang bandara, nduk kono bapake bingung. Ya apa sih Pak sampean niku lho. Ya ora ngono, Ya Nduk. Pak, berbulan-bulan aku gak betul. Berbulan-bulan, Nduk. Aku kan pengen disusul Bapak, aku kan yo kangen Bapak. Iya, Nduk. Berbulan-bulan sapa pesing iki? Iki lah anakmu. Lapo susune kok templeki, nggih? Lho, kon mek kurang aja nempleki susune. Nyok susuku. Tekno iki. Nduk. Wong ambek anake kok susune ditempleki kok. Lho, gak apa-apa. Wong tuwek nang anak kasih sayang harus. Lho. Timbang anakmu. Bapak. Ya, ada apa sayang? Ngene lho Pak Yon. Iya. Wong jenenge aku iki anak. Iya, Yo, Nak. Pirang-pirang tahun iku kan yo gak tau mulai to Pak Yon. Oh, Aku iku kepingine iku yo dimanja mbek Bapak. Lho, kepingin lah. Yo. Lah nek kepengin dimanja karo bapak, meneh tak tukokno nah. Macet. Iki anakmu. Iki wis gedhe. Lapo kok pangku? Lapo kok tak? Arek wis gedhe. Arek wis gedhe. Kok pangku iki lho. Apa? Tak krowoki. Oh, kok. Lek sayang,
Wong gendeng yo saanake padha gendenge. Lah apa Pak aku didelokno gendeng. Alah ya bapak ta nduk tangga Meri ya ngene iki sak ucap-ucape. Anak bapake gak ono ukurane sopan santune. Loh, ya sopan santun. Wong kene anake ya wajar ya lho Pak ya. Iya, Ketara me anake gatelen. Loh, aku kok delokno gatelen siapa? Aku delokno gatelen Pak. Kon ngelokno sapa gatelen? Ya anakmu. Kon ngelokno gatelen? Kon sapa samale? Sing ngukur. Sapa? Aku. Ndi? Bapak mbek anake cocok tumbuh entuk tutup. Ya iya, biaran wong tuane kok. Masih anake, masih ngene-ngene jenenge ya anake kan gak masalah. Ya gak apa-apa, masih cendekol ngene. Lho, ngene iki alah. Alah. Arek iki greget ora, arek iki greget ora. Alah Meri kok niku. Lah apa? Alah Meri koyo Dayat. Meri Dayat. Aku yang duwe anak, anakku malah kuliah. Walah kuliah mikuli uyah ta. Bapak, Apa nak? sama niku wingenane kuwi kan njaluk kiriman. Ya. 8 juta. 8 juta. Jare kan tuku TV. Oh, tak tuku TV nak. Pirang N, Pak? 1.600 punjul setengah. Berarti iku gede ya, Pak? Gede. Sama jalan di. Oh, tak lapangan. Denene tonggo gelot tak tulek matane ngono ae. Kon kate nyulek aku kon. Kon kate nyulek aku kon. Ayo. Kon kate nyulek aku kon. Kon nyulek aku tak. Oh, tak buat kon. Oh, gak to. Kon tak nyulek aku tak. Gak to. Heh, oh gak to. Ayo ngomong ampun. Oh gak to. Ampun, ampun to. Ihi, ihi. Aku gak lapar-lapar diculek. Bapak, Apa cok kacau? Kacau. apa sih? Ah, Bapak, gak tau Pak aku kilata. marang ngono sampean njaluk kiriman. Tak. Maneh. Iya. 10 juta. Heeh. Jare kate ge tuku kulkas. Iku kulkas sak piro, Pak? Walah kulkasnya 8 meter petite. Lho kok gede men? Oh ya gede sing tuku sing gak umum. Kok gak umum? Ya ya gak iso 8 meter. Ombone 9 meter. Marang ngono ge ada apa, Pak? Agak ada toko sebelah kan jadi salju. Apa? Apa? Aja ngono to. Apa? Apa to? Aku kate mbok dadekno salju, Ayo, ayo. Itu muncrat. Wah kok Pak, tonggo ya kene iki nak. aku boleh nyambut gawe sampean tak olehno, Pak. Nyambut gawe apa? Kumpulane sopir-sopir lho sama Lea. Aku lho kok dilokno sama Lea to, Pak. Tenang, Dok. Hei. Ah, Rino. lapo? Rino. Gak gedeke kotor. Wong ngono sama-sama Lea. Aku emosi. Emosi ya. Aja ditakoni. Sopo takon ambek bedes? Tuh. Moh. Gak. Gak. Rone gawe tak idoni. Iya, Pak. Apa nek iku? Gawakno air zam-zam, Pak. Loh, beneran. Data 3 air. Jam. Lah, kepingin. Jam-jam tae. Wong banyu bekas cawike anakmu digarap sopir-sopir. Lho, Pak, aku delokno ngono lho, Pak. Bisa kok. Tak garape banci. Amit-amit cabang bayi lanang tok kon kate garap aku gak sudi. Lah. Wong wekmu peplek. Wekmu peplek kencing manis kon. Kencing manis. Ah, peplene gak petuk, garap petuk agak. Wong anak begengke kok di Sini nak. Ini banyune jam-jam mang. Iki lho, Pak. Iki lho. Alah, ngombe banyu jam-jam iki awak sehat. Pak. Aku tak mlebu. Iya nak. Gawekno kopi susu ya, Pak. Iya, susu sing iku nak. Susu sing putih tengahane irenge kok seweger. Loh. Pak. Iku gak yo susune begengke goblok kon iki gak ero. Susu putih tengahane irenge kok sing seger. Berarti kopi susu. Heeh. Iku gawe sak piro, Pak? Ah, sak drum. Lho kok akeh men? Oh iya nak. Nek ganteng grojokno tangga iki.
Tak gawekno sik ya, Pak. Iya, iya nak. Aku tak ngombe banyu jam. Bismillah dhisik. Bismillah dhisik. Ngombe banyu suci ku bismillah mangka ana kon ngaji yo. Kowe iso ngaji ta? Ya iso. Sik piye sik? Tak celokno polo lah. Piye? Celokno polo. Njaluk surat tak pegate. Bismillah dhisik. Bismillah dhisik. Bismillah jerone ati ngono wedok brengoke lanang brengosen. Alah, to brengosmu terucup. Lah apa? Bismillah dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ku nduk jerone ati. Padha ae mandi nduk jerone ati timbang nyotot. Bismillah dhisik. Apa kok? Wah, kok nyari tanganku. Alah, yo. Nek awakmu kepingin nya. Kon ngomong bismillah dhisik ya. Atuh. Kapok, kate nyaruta gak iso. Kon koyo duwe anak-anak dhewe. Aku yo duwe anak kuliah nduk Amsterdam. Amsterdam apa paling rodam. Iki anakku. Lho, iki anakku. Aduh sayang. Aduh. Omah kamu. Ya oke. Mami. Oh iya, lali. Aduh nak. Tekon dina. Tekon dina. Masalah itu kayak ketek. Teko kuliah. Ya apa semesteran wis genah ta wis lulus. Wah, sudah, Mami. Sudah. Sudah. Oh iya. Lho kene nak. Ana tangga loro ati ya ngono nak. Iya. Delon tambah suwe tambah garing. Kencing manis tangga iku nak. Wah, bicaranya nih. Ya tambah enak gulane akeh. Apa nih? Emak dilono nak. Dia apa nih? Emak salin terus emak jengking dicutii nak. Loh. Ambek tangga Sumbarono. Hei, makmu tak cuti. Eh, Saya makmu tayeng. kenapa? Ojo wani-wani ambek aku kon. Oh, jangan kita lihat nambah. Hah? Apa maksudnya? Saya wedi ya kowe. Hah? Kok padha gendenge aduh. Ini. Kon nek gak iso mbelani makmu, ojo dadi anake mak. Tak pateni saiki kok. Ayo, Aja. kon trimo ta gak makmu didengke, Kau terima? ditolong. Maksudnya apa? Hah? Nah, ini. Mek menengah iku caramu kok lah keplancang kowe pak ngono lho. Maksudmu apa kon? Aja nih. Lho, gak ngene lho. Alah. Ojo wani ambek makne, iki anake binaraga ngono. Aja wanya mbak Mai. Gel, anaknya. Bina ada. Nah, deh. Oh, diapakno nak? Tidak, bro. Dikepruk. Iya. Oh, kon anakan kurang ajar yo. Ya, Aku gethekno kon. Alah, iki biyen anak kluron. Kok ora iso gedhe. Wis, sampeyan aja marah-marah. Sampeyan tak gawe oleh-oleh. Oleh-oleh. Ngarane oleh-oleh. Oleh-oleh. Iya sih. Lho. Hah? Anakmu pelo. Ya wis papa. Penting kon iku turunane wong sugih. Allah. Delek bojo sing padha sugene bebet bobot bebet. Oke. Mek atik duwe bojo melarat apa maneh bekengkek tak pateni dhewe kon. Ya sudah. Apa iki? Tak gawe geding. Gedang ini lho. Geding. Gedang. Ini namanya geding. Gedang picek ah matamu. Duh. Iya, namanya gedang. Dan namanya geding. Amsterdam. Amsterdam. Kaya wekmu cilik Eh. Lah, Oh, alah banci. iya sih. Iku antep bongkok kon kok.
Waduh. Wani kon. Wani kon. Pelelean tuwek kon. Ayo. Wani kon. Sopono bisa. Wani kon. Tanono kon nenek rendeng-rendeng mlaku dalan Apa? ketrak berjek kon. Siapa? Kon. Oh, aku dah. Heh. Ya wis apa? Lho iki ya ngono. Kok nglewangi wong ya. Kosok rubo nanggonku ae iki lho. Nah. Tutukno pelajaranmu ya. Ya oke. Digarap. Wis. Dadi sing pinter ndolek bojo yang sing hebat. Siap. Paling enggak pengacara. Sap. Ya. Wis. Aku dah istirahat jam ya. Bojo pengacara makelar kok. Enak no. Mam gedingnya. Oke. Kedang tekan teljam. Bah kok lek panjak. Ora doyan aku kok. Anjane kedang. Tekan jam. Tangan. Pan matamu ngono. Tegake kene. Aku ora kepingin. Nek ana bedes luwe. Ora kepingin. Wong gedang kok dikai panitia kok tok pamerno. Iya. Ayo. Kacau bukan goblok. Ketangku mau plenyek mboten ya. Kacau bukan goblok. Ayo. Kon njaluk apa karepmu rek? Rek kiri kacau bukan. Ambekan sentuk-sentuk ya. Ademu ya kepingin. Kapok tak cemet. Dijar-jarno. Tambah suwe gak nyangati. Sing gak nyangatimu ku sapa? Gado ati. Apa sing gado? Ngremes ati. Apa yang ngremes? Ayo, pompong nang kene meneh mati saiki ya mati. Perkara gedhe sing kuwi. Kon njaluk apa kon? Gak wani kon, ketara. Menengae kon. Lah apa aku nyene ngalah kok. Oh, jane ngalah-ngalah, pancen kon iku salah. Kon njaluk tak. Ya. Bisa bari gak kena wong iki. Ayo. Iya. Lah. Are, Kak, kon niat banci sejati. Ngajak apa kon? Ngajak karepmu. Ayo. Gelet karepmu. Dadi nang kene kok kena. Mah rowong. Nanti. Ayo kono buritan. Kon berarti niat gelut kon. Ngejak gendahan banci kon. Iya. Gak kena disabari wong iki. Ayo. Dan wong kok gatel ati. Dok, Rena. Ayo. Susune kene. Susu apa kok? Ayo. Perkara geger. Kon lanang, ayo lanang. Padha acara sih. Ayo. Oh, jengat iki. Bapak. Hei, wis. Lho, nak, rini ya. Hei. Iki ngono turune wong gendeng goblok. Le, Pak, lihat rini ya, Le. Kon iki mau wedok, Nak. Ojo kate nang ngene wong lanang. Di sini bapak. Lah, lho nanti kene, Mang. Kon iku wong lanang. Cek ana ajine. Gak kurang wong wedok liya. Kon lape entuk remikan kaya ngene iki. Hei! Wong kok aja rungu nang tangga aja. Kene ae. Kon gak nurut ta mbek makon. Tak coret teko kakek gak entuk warisan kon. Apa ya golek dhewe ya. Warisan apa? Yo ngono kon.
mbok dokono. Anakku mbok dokono. Anakku mbok dokono. Sik. Meneh tak tandangane. Kok dijak mancing kok. Kok gak mancing? Gak mancing-mancingan. Wong tangga kaya irik, Kon kaya demit, kon kaya gendruwo, kon kaya setan, kon kaya macan, kon kaya rumah hantu. kon kaya kirik, Wis aja kon dikiri-kirian. kaya macan. Mek perkara wani aja kaya ngono. Aduh. Lho ya. Mangmula aja ngombe antem iki apa kon kok. Oh. Iki gedeng lho. Ndi? Kyo. Wong kok. Nak, aku masih wong wedok, gak wedi mojo wong lanang. Iki gak ngurus. Dijarjano kon luput mempermainkan aku ndokono anakku kok. Sing ndokono sapa? Buktine Anakmu dhewe sing kebimbang anakku. Ayo, mati saiki meneh yo mati. Ayo, kekeran ambek aku. Lho gak jawab kon. Ayo, Sakarmu. Salah gene kon. Taji. Cek kurang ajar iku ambek wong wedok suwe-suwe. Lupute aku, anakku kok dokono. Kok iso mekere kaya walang langit. Ayo, keker ambek wong wedok. Tibae kon yo bekase banci. Percuma kon gepuk ambek gamanmu, wong aku duwe ajian lembu sakilan. Ayo, geger. Gene kon. Ansip minta tolong ana kiri gandet. Kan duwe isin. Wis. Apa nek doyan? Ji karo